Penak. Masuk. Radi serak-serak mboten napa-napa nggih. Lah. Aja semalang wong bagus tresnaku iki ra bakal ayo. Ora suwe aku bali bisa sumane ana ing sisiku. Yo
ampun, terima kasih Dek Bapak, Septi. terima kasih. Nggih. Ini Pak sinten asmane? Yo, kanggo suwe. Araka. Hey. Ayo yo. Hah? Aduh duh. Terima kasih. Yo. Yo. Masuki. Nangis sakjroning atiku. Nalika sliramu ninggal aku. Apa sliramu ra krasa? Aku kudu sampeyan karo sapa? Mlebu Dek. Tak suwon rino lan wengi. Mugi-mugi Gusti ngijabahi. Sok kapan nanggonmu bali. Bisa kumpul kaya dulu inguni. Taun nono windonono anteni ing pucuk ing tresno balong nangka bebasane mung katon sliramu wae. Mlebu yo. Ojo lali bawaku. Muga mandeganis cima. Aku kang setyo satu. Tak enteni nganti saelingmu. Alfa Audio. Putra Usaha. Ayo yo. Masuk masuk. Nangis sakjroning atiku. Nalika sliramu ninggal aku. Apa sliramu ra krasa? Aku kudu sabar karo sapa? Tak suwon rino lan wengi. Mugi-mugi Gusti ngijabahi. Sok kapan nanggonmu bali. Bisa kumpul kaya dulu inguni.
Ojo lali pawengku uga Nuwun matur nuwun. Iya, terima kasih. Terima Pak. kasih, Dik. Ayo bos, joget. Moga sliramu kang dadi maling gabung Pindha Retna kang katon malela pawalingku kiya tansah eling najan ado iku kasuman yuk. Rino wengi aku tansah ngenteni tan kencetan idam tetes tresno nangis setuku dadi tetalinting atiku kan tansah anandang kasmaran Yo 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 wong kuning kembang jroning atiku asikku kang renggani dadi usadane aku kang nandang bronto lelana saged silamu tansah gandeng renteng kaya mentono Yu Araka Sesarengan campur sari Yu Araka Mas Pokak punya Wijil saking Candi Rejo Barak Waduk Brambang ya Usaha Alba-alba Iya Moga sliramu kang dadi maling galbu Pindha Retna kang katon malela pawalingku kiya tansah eling lajan lato atiku tansah jumane Rino wengi aku mau tansah ngenteni tan kenatan ngidam tetes tresno nangis setuku dadi tetalinting atiku kan tansah anandang
suwun. Sampun, Pak. Matur. Monggo sinten sing nyanyi? Lali janjine. Pak Gino. Ya, ya, ya. Egalane. Iya, iya. Iya, iya. Semangga Bapak. Dina Minggu sing tak tunggu. Kowe ngajak. Kowe ngajak tuku sate asu. Nganti lingsir sengene. Ana kene aku nunggu kowe. Mlebu Tak SMS rasi. Yen tak telepon malah mbok pateni. HP-ne tak gecek. Mangkal aku mangkal yen kepatok irama beda tak ciwal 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 awak ciwal. Lali janji kan alesane yo mangkelake sapa wong sing ora gelo kadung dandan kowe ora teko Janjine aja cah cilik kok ya iso golek duit ya. niki sampun gede kok, Pak. Mboten ketinggal gede to. Gede niki sampun. Prasuk ya. Jane-jane Yo, wis. Persukawati ra ono sing joget ki apa? Dina Minggu sing tak tunggu. Baru nganti lingsir sengene ana kene aku nunggu kowe. Lali lake sapa wong sing ora gelo kadung dandan kowe ora teko Cembus driver Sukawati nek gak ono sing nyanyi blas Aku ki penasaran karo iki lho isine iki apa jan iki? cemen Ora. Iki aku ngane, Mas. rahim isine mlebu ya Jane-jane kowe nang endi? Kelak
Pokak di Mas Pokak jauh urip wonge. Lah iya dikandani angel jan. Sewindu suwe lawase kowe lunga ora pamit Iya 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 iya. oke ajujaku ati susah munika mong ngandeng sliramu Tenane. ya Ayo Mas Arba'in, ayo kene diramekke gone Mas Niko koncone dhewe. Unika wae sapa Wong akeh dina tansah nunggu kowe bali bengawan solo rasa kangen ra bisa mari amung sira ra bisa nambani Mas Dewi Mas Dwi iki campur sari pukai pandar neh ngono to. Aja entuk kan ngedol. Oh nek didol kon tak utangke nang BBD. Ogak. Heeh. Wah gitu kepiake kok didol piye kok iki. Oh lah Iki ngadeg kena anyar. Lah mau pegawe PNS kok campur sari dol isin aku. Ya, bekok dibuka grene. Heeh. Dadi nyuarakan. Ya oke. Oke, oke. Ya, yo nduk yo Monika. Aja sebelah bapak ora ayo Mas Agus. ora suwe aku bali bisa sumahe Araka musik gone Pokak. iya goyang Pak RT goyang ayo goyang ayo yo ayo yo Ayo ayo yo Pokok. asik kasih asik kasih ayo Pak RT gaul Sawindu suwe lawase kowe lunga ora pamit aku iya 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 aduh wong ayo pamujaku pripun Pak RT ati susah mong kangen sliramu Mbak Monika tenane Pak RT rasane atiku awak longgar bisa turu bayangan masuk Pak RT Reno wangi tak ati susah nunggu kowe bali tenane rasa kangen ra bisa mari amung sira kang bisa tambani Mbak Monika alah penak ya Pak RT campur sari Pokak dibare sing anyar ya penak gede Penak. ora kaya sing dhisik kae Lah buka iya. resma gitu Wis direvisi kok. itu wis dilaras Wis direvisi. wis diruk ya Pokak dolone campur sari Kak Apa Pak RT? lah iya ya Onje. Ah? Apa?
TP yo ora maleh ya. Oh, TP yo anyar ta? Oh iya. Lah iya. Aja sebelah bapak. Ora bakal ayo. Ora suwe aku bali. Bisa sumanding ana ing sisihmu. Goyang Ade Balok, ayo. Pak RT, Pak RT gondrong. Wong ayu sing tak tresnani. Rino wengi, Mong tak impi aku ora bakal lali mong sliramu pepujan ning ati lebih yen sepisan ketemu. Rasa tresnaku, Rina wengi sok kapan balimu. Ade Balok. sliramu sing tak tresno garwane wong liya aku wis kebatur tresno nanging ati uga gawe lara gak rene lek men driver Sukawati orane sing nyanyi piye Wong to ki ndak rene. merasuk yo Heeh, drepere gak los. Merasuk. Ya, oke, Pak RT. merasuk Neng apa sliramu tega tinggal aku kaya tanpa rasa. Hatiku terang-terang pastiku kanyuan ngapura. Yo araka lho ure iki. gaya regeng pilujeng kula nderek seneng Goyang Ade Balok, yo goyang. Asik asik.
padha nyanyi ra gelem iki Oh, apa. to Ki. Tak wakilke kowe Pak Balon. Nah, wis diwakilke Pak. Driver Sukawati jare. Diwakilke jenengan Pak De Balon. Lah kok cemen. Yo, cemen. Lagi ancang-ancang kok ya. Ning apa Mas Narto. siramu Mas Narto. tega tinggal